Prawadya Bala Prabu Kraswadana kang wijil saking Kadipaten Ponorogo wujane Kadipaten Kadiri kapan badhe hambaya kusmaning ayu Dewi saka langit Alo payok Payok RPM original Araga putra Manggala Lop Payok Payok Araga putra Manggala
pun suwuni dados pakusen anggenipun kagungan kajat. Kajatipun boten sanes nggih badhe nggih menika ngijabaken putrinipun nggih menika Gadis Septiani badhe dipun jatukrama kaliyan nggih menika Mas Muhammad Amin. Mugi-mugi nggih menika ijabipun sang punang temanten ing binjing saged lulus rahayu kalis ing sambikala. Pramila ing mriki kula kinenggaraken hajatipun Bapak Sutrisno sekalian bilih mangke wonten kekiranganipun saha tuna kaping atur kula nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Sareng sampun jangkep lan sampun satata lenggah dumateng para bapak lan para pinisepuh kang sami katuran rawuh wonten telipun Bapak Sutrisno dumateng mriki sepuh andhem sedaya. Pramila ing mriki kula kinenggaraken hajatipun Bapak Sutrisno sekalian. Ewontene hajatipun Bapak Sutrisno sekalian kaping sepisan kurmat kawitan lan pungkasanipun sedaya para nabi saha para rasul. Kawitan Kanjeng Nabi Adam alaihissalam pungkasan baginda Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ewontene salajengipun kajatipun Bapak Sutrisno sekalian menika hormat dumateng cikal bakal kang bakali dusun Meduri mriki. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah nebihake panca baya ndatengaken karahayon. Ewontene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika kurmat dumateng kiblat sekawan gangsal kang dipun tetepi. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewontene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika kurmat dumateng Bancik Kudung Surya kelawan sasi. Sasi 12 taun 8 windu sekawan jangkep sak wuku windonipun. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewontene saaturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian kurmat dumateng titah Purwo titah. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi slamet saderengipun tumitah rahayu sak sampunipun tumitah saha caos kurmat ingkang nitaken miwah nyejaraken wali 8 songo tinari 10 guru. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewontene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian menika kurmat dumateng Nabi Ibrahim alaihissalam saha caos kurmat Nabi Ilyas alaihissalam miwah Nabi Khidir alaihissalam. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewontene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian menika kurmat dumateng dinten 7 saha pekenan gangsal lenggah kempalipun dinten malam Selasa pun jangkepipun rinten kelawan dalu. Pramila dinten malam Selasa pun rinten kelawan dalu puniki dipun kurmati Bapak Sutrisno sekalian saha ngawontenaken pakurmatan sedekah krana lillahi taala. Dening kajatipun Bapak Sutrisno badhe nggih menika andhaupaken putrinipun ing dinten binjing-injing saha badhe ijabaken nggih menika putrinipun ingkang nami nggih menika Gadis Septiani pikantuk nggih menika Mas Muhammad Amin. Mugi-mugi ijabipun sang konang temanten dipun kalisaken ing sambikala mugi tansah manggih rahayu widodo. Ewontene salajengipun Bapak Sutrisno menika aguan kajat badhe maos menika sadat kalimah kalih. Mugi tansah pinaringan rahayu slamet saderengipun maos sadat kalih rahayu sak sampunipun maos sahadat kalih. Ewontene salajengipun menika Bapak Sutrisno ugi caos kurmat dumateng sederekipun sepuh kaki temanten nini temanten ingkang manggen dhateng kiblat sekawan gangsal kang dipun tetepi. Pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah tansah nebihake panca baya ndatengaken karahayon. Ewontene saaturan malih ing mriki Bapak Sutrisno sekalian ngawontenaken sekul suci Ulam Sari. Pramila ingkang dipun hormati menika junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam sumrambah sedaya keluarganipun lan sekabat sekawan kinasian Nabi Abu Bakar Siddiq, Umar Utsman, Sayyidina Ali. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Mugi wilujeng Bapak Sutrisno sekalian anggenipun kagungan kajat rinten dalu. Ewon dini saaturan malih ingkang werni ketantawa pramila Bapak Sutrisno sekalian hormat dumateng Nabi Adam alaihissalam saha Siti Hawa. Adam lan Hawa. Ewon dini sekar konyuh janten wangin. Pramila Bapak Sutrisno sekalian hormat dumateng Siti Fatimah saha ingkang raka Sayyidina Ali. Miwah caos hormat ingkang putra Hasan Dalah Husain. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene ingkang werni pisang sepasang Surahayu Jambi Andhom. Pramila Bapak Sutrisno sekalian hormat dumateng Syekh Sumedang Kawit saha Siti Khotijah Dalah Siti Aminah saha ingkang garwa Raden Abdullah. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene sego golong mewah sekul bojo ingkang dipun hormati nggih sedaya wali songo khususipun waliullah Kanjeng Ratu Sunan Giri putra Ibu Pinating Gresik ingkang sampun sumari dhateng Gedung Tengah Sinonggo Wukir. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Mugi wilujeng Bapak Sutrisno sekalian anggenipun kagungan kajat rinten dalu. Ewon dene saturan malih nggih menika kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika ugi hormat dumateng wesi geni godhong kayu toya lan piranti minangka kangge angurakapi anggenipun kagungan cipta wonten ing madya kawilujengan. Ewon dene saaturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika ugi caos hormat dumateng bapa biyungipun kang paring sandang kelapangan rinten kelawan dalu. Mewah caos hormat bapa Angkasa saha Ibu Pertiwi. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene saaturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika ugi caos hormat dumateng sedaya para nabi, para wali, para syuhada lan para muttaqin sedaya. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian hormat menawi anggenipun widodara widodari anggenipun ngrajang janur kembar mayang parijoto kangge pengapit-apitipun nggih menika dawuhipun kaki temanten saha nini temanten. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene saaturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian ing mriki ngawontenaken sedekawan nggih menika arupi pasung procot. Pramila ing mriki sang ponang kemanten putri menika sampun ngandhut wijining Adam. Pramila dipun hormati niku sang ponang jabang bayi. Setunggal wulan dipun ngantos 3 wulan dipun tigani, 3 wulan ngantos 7 wulan dipun pitoni, 7 wulan ngantos 9 wulan sedasa dinten. Sang ponang jabang bayi menika badhe menika pun Bapak Sutrisno sekalian ibu lan sedaya keluarganipun sang ponang jabang bayi anggenipun ngayati perang sabilillah mugi tansah pinaringan rahayu basuki kalis ing sambikala. Mugi tansah dipun gangsaraken anggenipun babaraken sang ponang jabang bayi. Ewon dene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika ugi caos hormat dumateng menika juru petek sak kanca rawangipun sedaya. Miwah caos hormat nggih menika kaki Pladen Nini Pladen Jaler Estri. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan.
Ewon dini saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika kurmat dumateng bumi ingkang dipun ambah garap ingkang dipun tepirinten kelawan dalu pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak wingkingipun. Ewon dene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian ing mriki ngawontenaken menika sekathahipun Sri Wrekna pramila Bapak Sutrisno sekalian kurmat dumateng anggenipun rawah rangsul pramila dipun kurmati mugi Gusti Allah maringi barokah saha kawilujengan. Ewon dene saaturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian nggih menika hormat dumateng sumber toya wonten ing dusun Meduri mriki miwah caos hormat adeking Dembaga Rukmi pramila dipun hormati mugi Gusti Allah paring barokah saha kawilujengan. Ewon dene saturan malih kajatipun Bapak Sutrisno sekalian hormat dumateng Waliullah Sunan Kalijaga miwah caos hormat arasir patang perkara bumi geni banyu saha angin. Ewon dene atur ingkang kuwasan Bapak Sutrisno sekalian hormat dumateng Bali Wisma lan mugi-mugi Bapak Sutrisno sekalian sumrambah sedaya keluarganipun anggenipun tepi Bali Wisma wonten ing dusun Meduri mriki mugi tansah kaparingana ayem so tentrem dipun tebihake saking sambi kala mugi Gusti Allah tansah paring karahayon lan mugi-mugi lumeber dumateng para bapak ibu ingkang sampun pinarak lenggah dumateng mriki sepuh anem sedaya pramila kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La khadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali sahabatin Rasulillah yajmin walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afin wa yu'afi ma syidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa taqaddilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una bihi 'anil darajat wa tuballighuna aqsal khairil amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al mautina wa rahmatan dalam mautina. Allahumma habna syaratal mautina wa najatan minan nar wal afwan dari sabab. Barakallahu li wa laka wa baraka alaika wa jamma bainakum fi khairin. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna wa'fir warhamna anta maulana fansurna al-qaumil kafirin. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana la tarhamna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa taqina jannata ya aziz ghafar wa sallallahu alaihi Muhammad nabiyil wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bapak kipas ketat kita lajengaken boten datan kancono-nyono para wat amit amit pasang Kalimata beda kala ingkang sowan sinuwun kala ingkang sowan kala kang aran Prabu Celeng Srenggi Bariwi adat di grojokan keguyon dadi tangisan leta pangidam
Saru yo pratanyo sang Prabu Jaweng Genggel adalah Keru suarane bak anggota rubuh gumuruh suarane ngerame asewa karaku sapa kuwi Sibar Lakowo Putra bocah ulat bocah lebihan karaku nek Lakowo saiki nek Manggala Putra bala kawak jek pagah nyelek kae iki sapa iki Saru Pratanyo Prabu Jaweng Sregi kang wijil saking Ponorogo Deca Sang Pati Sigro Hanata baris nyawiji gumura dampyak gumara sarane binarung laras padang agate ku balar ngabeki sorak gumara auto para kakung sono putri kang kula tresnani ing ajeng punika hagebaraken para wadya bala Prabu Pranaswandana
kawijil saking Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo. Kawrikala semanten kautus tumuju ana ing Kadipaten Kediri. Kaperlu badhe hambayong kusmaning Ayu Dewi sangka langit. Nanging boten datan kanyono-nyono wonten ing tepi sing wana lir baya lir kang aran Gedhe Baya kang aran Perkewuh. Para wadya bala Prabu Kulon Swadana kabegal dening Sang Prabu Celeng Sregi. Panguwasa dutaning ana ing walas roban kang handhandhake perang tanding Banda Walapati ing wasana para tamtama Araga putra Manggala lumaksana ing Aris. Siap, siap, siaga.
genjot belo sedeso maharera diongkak munting rambutnya terurai panjang yang digoyang-goyang digoyang-goyang pikul digoyang digoyang-goyang pikulnya ayo digoyang iki ono cerita sejarah putri Kediri duwe sayembara jalaran arep dirabi Klono Sewandono Raja Muda Panaraga Sakti Mandraguna Hanembahi Patemboyo Sumpe Genjot belo Selo desa Maharera diongkak gunting rambutnya terurai panjang yang digoyang-goyang digoyang-goyang pinggul digoyang digoyang-goyang pinggulnya ayo digoyang. Betapa hatiku takkan pilu telah gugur pahlawanku. Betapa hatiku tak akan sedih hamba ditinggal sendiri. Siapakah kini berlibur lara nan setia dan perwira? Siapakah kini pahlawan
kundamu harum Agari Uparawati tulus di sinambi kegojekan Kabing kau diri lampang ko Prabu Jamin Seragi Halunya lampahnya para kadang putra yen ginambar kadyo gajah kang nyelaran gading ayo si panunggul paten nono panunggul apa dosane ngungkuli sesama ojo tidak kumalah yo iku bagian nipun wong moleh sabar nerimo paman apa wartane dalan ning dalan akeh wong mati kene ngopo mati kane kaya Sojo prapting gigis Somojo gila ayo lekto hantar Raja lala ayu
Ayo.
Wengkon kuatendi wong kang dadi lang-langing ati rino wengi nggonku tansah ndedonga merga anakmu keloro-loro Sepurane wae ra sengajaku ninggal suwe kaya Gusti sing ngelingake bali kumpul anak lan bojone wes aja mbok tinggal lunga bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo yen trimo aku ora bakal lunga lunga aduh iku paedahe apa yen kene ora kurang bondo donya mumpung durung kagodhong rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone sowe konungan endi wong dadi lang-langing ati rino wengi nggonku tansah ndedonga merga anakmu keloro-loro Mas sepurane wae ra sengaja aku ninggal suwe kaya Gusti sing ngelingake bali kumpul anak lan bojone wes aja mbok tinggal lunga bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo yen trimo aku ora bakal lunga oh aduh iku paedahe apa yen kene ora kurang bondo donya mumpung durung kagodhong rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone Aku putra Anggawa Laskar Mbah Angga ayo
Dipasuketan kita sigok sawetawis ganti selingan lagu-lagu dangdut campur sari kerja bareng bersama dengan Rogo Putro Manggolo dan juga ada Mustika audio Patorsun, ada Ardi Ready Anwar Channel dan juga ada HVS Lighting Patorsun. Satu artis kebanggaan datang jauh-jauh dari kota Magetan spesial untuk masyarakat Bojonegoro, ada Sherly bersama dengan RPM Music, monggo. Bareng-bareng RBM Music Production.
Digas lagu Denok Mas. Dedok. Wong Nggih. ning omah. Sing ayu dhewe purun napa bakal tak lauske ibarate saisi kuping gogowe sing tenan aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mundur bungah kundembus tekan kayangan rungu suaramu suara tangisanmu ora bakal cukup lautan angsih bukir indah bagusmu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Terima kasih. Sing tenan aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir RPM Music Production. Ayo bungahku tembus tekan kayangan rungu suaramu suara tangisanmu iyo ora bakal cukup lautan mangsih bukir indah bagusmu koyo
si komeng mesemo setitik aku wis trima kenutang kangen gurina wengi tansah lewung tresnaku tanah bisa lali bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sido apa ora?
oh esemu laguyumu bisa gawe senenge hatiku suwe ra ketemu ning ngendi paramu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnomu Ayo Cipel. gawe ayo ning atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku ngene rasane yen kangen kowe tresnoku ya mung kowe tak nganti selase aku ra bakal bisa lali esem lan guyumu Esemu lan guyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning ngendi parahanmu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayeme atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku kene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mung kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal esem lan
Lagu wajib Mas Black. Kutuliskan lagu ini. Ayo Lek Black. Yo. Ku persembahkan padamu, walau tiada kata indah, syair lagu yang ku gubah. Ku ingatkan kepadamu akan janjimu padaku, hanyalah satu pintaku, jangan kau tinggalkan aku. Walau apa yang terjadi, tabahkan hatimu selalu. Jangan sampai kau tergoda mulut manis yang berpisah. Setahun kita berpisah, sewindu terasa sudah. Duhai gadis pujaanku, jangan kau tinggalkan aku. Ku tuliskan lagu ini, ku persembahkan padamu, walau tiada kata indah, syair lagu yang ku gubah. Ku ingatkan kepadamu akan janjimu padaku, hanyalah satu pintaku, jangan kau lupakan daku. Walau tiada kata indah, tabahkan hatimu selalu. Jangan sampai kau tergoda mulut manis yang berpisah. Setahun kita berpisah, sewindu terasa sudah. Duhai gadis pujaanku,
Putra Manggala. Hah. Apa meneh? Astagfirullah. Aku tak sengalah trimo mundur timbang loro ati. Hah, curhat. Tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. Paribasan awak trimo karibalo lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu ora bisa digugu. Wong salah ora gelem ngaku salah. Sapa kuwi? Suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti saknyatane kowe selak golek menangmu dhewe. Tak tandur pari jebul tukule malah suket teki. Monggo Mbak Minu. Aku tak sengalah terima mundur Jane ya temu timbang lara ati. Tak oya wong wis lali ora bakal bali.